Sutradam Tomo Warogo Duletista Lumaksono Makito Haris Ya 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 Si Oko Waroko Sias Ya Kumuru suara ning pradonga Kalia Kalia Kang ngawujud Prabu Singobaro Hi Ya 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 Kumuru suara pradonga kang hangrayi ing dirgantara kadhasung pepuja-pepuji marang Gusti kang murbeng dumadi para waraga nyuledista ingkang makarya mugi tansah pinaringan gangsal lancar wit purna ngantos paripurna Sampun katingal siaga para paraga karo wonten ing sasana kang awujud Prabu Singobaro kalia kalia terima kasih salam jumpa dari artisnya Duletista. Satu nih tambahin Mas Yeyen.